Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'dah. Alhamdulillah kepanggih malih kalian Al Muhibbin channel. Dumateng kanca-kanca sedaya ingkang dereng subscribe, monggo kula aturi subscribe, kula suwun like lan kula suwun di-share tenggene kanca-kanca lintune. Mugi-mugi sedaya menika termasuk amalan hasanah, amalan ingkang sae, makbulan indallah, beto kemanfaatan lan keberkahan fitini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Niki nerusaken ngaos sing winginane nggih menika ngaos kitab Jurumiyah. Niki bahas tondo tetengere i'rab. Kelanjutane bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi ulumihi wa barakatihi wa salamatihi wa karamatihi wa sihatihim fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal wawu anapun utawi wawu iku fatakunu mengkono apa wawu iku alamatan dadi tandha tetenger lirofi keduwe i'rab rafa fi maudhi'aini ing dalem rong panggonan fi jamil mudzakkar salimi ing dalem jamak mudzakkar salim wa fil asma'il khamsati lan ing dalem asmaul khamsah wa hiya utawi asmaul khamsah iku abuka lafat abuka wa akhuka lan lafat akhuka wa khamuka lan lafat khamuka wa fuka lan lafat fuka wa dzumalin lan lafat dzumalin. Tanda tengere i'rab rafa sing kedua yaiku wawu. Wawu dadi tanda tengere i'rab rafa iku manggon nanggone rong panggonan. Sing pertama nanggone jamak mudzakkar salim, kedua manggon nanggone asmaul khamsah. Jadi wawu dadi tanda tengere rafa iku manggon nanggone jamak mudzakkar salim karo asmaul khamsah. Asmaul khamsah iku apa? Asmaul khamsah yaiku 5 nama, yaitu abuka, lafat abuka, akhuka, khamuka, fuka, dzumalin. Ku diarani kabeh iki mau 5 iki diarani asmaul khamsah. Ya ning ngersakaken sapa kiye musannaf anna jam'al mudzakkar salima setuhune jamak mudzakkar salim wa fil asma'il khamsati lan ing dalam asmaul khamsah iku yu'rafu dan warwi apa rafuha rafa'i jamak mudzakkar salim dan asmaul khamsah biwujudil wawi kelawan wujude wawu fatakunu mongko ana apa kabeh iku marfu'atan den rafa'akan bil wawi kelawan wawu niyabatan krana dadi ganti ane dhammati saking dhammah. Nanggone jamak mudzakkar salim karo asmaul khamsah iku diweruhi i'rab rafae nek enek wawune. Artine nek wawune jek nang kono, jek ketok wawune iku i'rabe rafa. Nek wawune ilang, gak enek wawune berarti iku wis gak rafa neh. Nah, wawu nanggone kono iku dadi gantine dhammah. Dadi wawu nanggone jamak mudzakkar salim karo asmaul khamsah iku sebagai tanda i'rabe rafa. Terus wawu iku dadi gantine dhammah.
Saiki wal muradu utawi kang den karepaken bijamil mudzakkar salimi kelawan jamak mudzakkar salim iku al-lafzul lafat adalu kang nuduhaken napa lafat alal jamiyate ing atase kumpulan biwawin kelawan wawu wa nunin lan nun fi akhirih ing dalam akhir jamak fi halatil raf ing dalam tingkah rafa wa in lan ya wa nunin lan nun fi khalatain nasbi ing dalam tingkah lorone nasab wal jari lan jar. Saiki sing diarani jamak mudzakkar salim yaiku lafat sing nuduhne makna kumpulan. Jamak mestine ya akeh, kumpulan jamak akeh, sing jelas lebih dari 2. Terus lafat iku mau nganggo wawu karo nun ing dalam akhir lafat iku nalikane tingkah rafa iku akhir lafat iku berupa wawu karo nun. Lah nanggone i'rab nasab karo i'rab jar iku tandane ya karo nun. Nek rafa iku wawu karo nun, nek nasab karo jar tandane ya karo nun. Jadi nek ketok wawune berarti rafa, nek wawune ilang diganti ya iku berarti nek gak nasab yo jar. Nahwu ja'a zaituna. Ja'a teko sapa az-zaituna zait akeh. Az-zaituna iku jamak mudzakkar salim. Enek wawune terus nun nanggone akhir kalimat, akhir lafat. Wa ra'aitu zaitina. Nah, iki wawune wis ilang, berarti nasab iki. Wa ra'aitu lan weruh sapa ingsun az-zaitina ing zait akeh. Wa marartu bi zaitina lan liwat sapa ingsun bi zaitina tetemu kelawan zait akeh. Lah iki wis lafat az-zaitina iki jamak mudzakkar salim tapi i'rabe jar. Sing nang bi zaitina. Fa zaituna mangko ta lafat az-zaituna fi qaulika ing dalam pengucap sira ja'a zaituna la pengucap ja'a zaituna iku fa'ilun dadi fa'il. Lafat az-zaituna iku dadi fa'il. Marfu'un kang den rafa'aken bil wawi kelawan wawu, tandha rafae wawu. Wan nunu utawi nun iku iwadun dadi kegenti ane tanwine saking tanwin fil ismil mufrad ing dalam isim mufrad. Nah isim mufrad kan zaitun, nah nek tanwine dan lafat az-zaituna iku nune diganti apa jenenge tanwine diganti nun. Wal asmaul khamsatu tawi asmaul khamsah iku nahwu ja'a abuka wa akhuka wa khamuka wa fuka wa zumalin. Terus asmaul khamsah contone wawu dadi tandane rafa nanggone asmaul khamsah yaiku ja'a abuka. Ja'a teko sa abuka bapak sira nang kene iki enek wawune. Lah iki asmaul khamsah, khamuka, fuka, zumalin. Fakulu wahidun mongko utawi saben-saben suci minha saking kabeh saking asmaul khamsah iki mau iku fa'ilun dadi fa'il. Marfu'un kang den rafa'aken bil wawi kelawan wawu niyabatan krana dadi gantiane dhammati saking dhammah. Wa kullun uta saben suci min jam'il mudzakkar salim saking jamak mudzakkar salim wal asma'il khamsah dan asma'ul khamsah iku lahu kaduwe kulun syurutun utawi pira-pira syarat tutlabu kang den suprih apa syarat minal mutawalati saking pira-pira kitab kang den jembaraken. Terus setiap satu dari ja'a akhuk abuka kha akhuka saterusé iki setiap satu iku dadi fa'il. Nek fa'il ya kudu dirofakna tandha rofae wawu. Nah no iki wawu, nek ketok wawune berarti rofa. Terus maneh setiap satu teko jamak mudzakkar salim karo asmaul khamsah iku
duweni beberapa syarat. Nek mungguhe kitab sing dijembarno penjelasane. Dene ngono. Lanjut. Kemau wawu dadi tandane rofa manggon nang rong panggonan, jamak siji jamak muzakkar salim, kedua asmaul khamsah. Amal alif wanapun utawi alif iku fatakunu mongkono apa alif iku alamatan dadi tanda tetenger lirofi kedua irab rofa fi tasniyatil asma'i ing dalem isim tasniyah pira-pira isim khosotan khalih tertentu. Al muradu utawi kang den karepaken min tasniyatil asma'i saking tasniyah pira-pira isim iku al musanna isim kang den muannasno kang den tasniyahno wal muradu kang den karepaken min saking al musanna iku ma barang dala kang nuduhaken apa ma alasnaini ing atase makna loro bi alifin kelawan alif wa nunin lan nun fi akhirih ing dalam akhir isim fi halatir rafi ing dalam tingkah rafa wa ya'in lan ya wa nunin lan nun fi halatain nasbi ing dalam tingkah loro nasab wal jari lan jar. Tondo tenger sing ketiga yaiku alif. Alif dadi tondo tengere rofa iku manggon nanggone isim tasniyah, khusus nanggone isim tasniyah. Jadi alif dadi tondo tengere rofa iku khusus manggon nanggone isim tasniyah. Terus sing dikarepne karo isim tasniyah yaiku isim sing nuduhne makna loro. Sing nanggone ku dadi tondo tengere nanggone lafat isim tasniyah iku mu ana alife karo nun nanggone akhir lafat iku ana alif karo nun iku nalikane tingkah rafa. Lah nek nalikane tingkah nasab karo jar iku ya karo nun nanggone akhire kalimat bagian akhire lafat. Nawu ja'a zaitani, ja'a teko sapa az-zaitani zait loro iki nek alife wa ra'aitu zaitaini wa ra'aitu lan wa sapa az-zaitani ing zait loro wa marutu bi zaitaini fa zaitani mangko ta lafat az-zaitani fi qaulika ja'a az-zaitani ing dalam pengucap surah az-zaitani iku fa'ilun dadi fa'il marfu'un kang den rafa'aken wa alamatu raf'i utawi tetengere rafa'e az-zaitani iku al alif wa alif niyabatan krana dadi ganti ani dhammati saking dhammah. Nah iki lho lafat az-zaitani iku dadi fa'il terus nek fa'il ya dirafa'no tandha rafa'e alif. Nek JN alif iki iku berarti rafa. Nek alif iki wis diganti ya berarti nasab utawa jar. No. Alif nang kono iku dadi ganti teko dhammah. Dadi nek isim mufrad iku zaitun. Nek dhammah tanda rafae dhammah. Nek tasniyah tanda rafae alif. Wal farqu tawi bedane bainal musanna wal jam ing dalam antarane isim tasniyah karo jamak iku fi khalatain nasbi wal jar ing dalam tingkah lorone nasab karo jar iku annal ya ing stune ya ala tekang fil musanna ing dalam isim tasniyah iku maftuhun den fathah apa maqablaha barang kang sadurunge ya maksurun tur den kasar apa ma'badaha sawise ya fi wa fi khalatil jam'i lan ing dalam
lan ing dalam jamak isim jamak iku maksurun den kasroh apa ma barang kok belakang sadurunge ya maftuhun tur kang den fathah apa ma barang ba'da sawuse ya wa nunu tawin nun iku iwadun dadi kegantiane tanwin saking tanwin fil ismil mufrad ing dalam isim mufrad fi kullin dalam saben-saben siji minat tasniyati wal jam'i saking isim tasniyah lan jamak. Terus bedane antarane isim tasniyah karo jamak nanggone tingkah nasab karo jer. Nek tingkah rofae wis jelas, nek jamak iku tandha rofae wau, nek tasniyah tandha rofae alif. Lah nek khusus apa jenenge nasab karo jer iku tandha nasabe karo tandha jere ya. Lah carane bedakno piye? Tulisane padha. Nah, carane bedakno nanggone jamak nanggone isim tasniyah iku maqoblaha sadurunge ya iku dikasroh. Mustafi maftuhun maqoblaha den fathah maqoblaha iku sadurunge ya iku di fathah terus ma ba'da sawise ya iku dikasroh. Zaidaini ya lafat az-zaidaini ya contone ra'aitu zaidaini sadurunge ya iku di fathah sabare ya di kasroh iku nanggone isim tasniyah. Lah nanggone isim jamak iku di kasroh maqoblaha di fathah ma ba'da waliane. Nek mau aini berarti ina ngono. Biz nanggone jamak berarti ina. Zaitina iku berarti jamak, nek zaidaini iku tasniyah. Bedane ngono. Alhamdulillah. Terus non nang kene ku zaidaini karo zaitina iku terakhir ana huruf none. Non iku dadi urup-urupan teko tanwin ing dalam isim mufrad ing dalam saben-saben saking tasniyah karo jamak. Jadi bahwasanya nun iku dadi urup-urupane teko tanwin. Pun ngoten mawon, mugi-mugi manfaat barokah. Jangan lupa klik subscribe, like, tulis komentar. Bila ada yang perlu dipertanyakan silahkan monggo. Kula tunggu komentare. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi manfaat barokah. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.